Putri menapa wonten jaminan taman pamadi
Sinten ingkang nyepet? Nopo seksi. Kakangmu wis wani hidrosi anane hidrot aku lho seliramu nyekel uga sembagi ing sajroning taman apa ing sajabaning taman Sanjabaning taman nalika taman sareng putih bareng ngelati mlebu diampak seret durung bae anton yuda rumpat enteng metu sanjabaning ujungmu tulih banjur koyak ananing manungsa turu banjur nyekel panggonmu kuwi maring sing beda iki mesti wae sanjabaning enteng menawi medangaken aturipun Kanjeng Adipati Ngajar kula saged duduk wonten bilih estunipun wonten sembagi nanging wonten tiyang ingkang katudha lurah macan lan kula saged nempaken sanesipun sembagi wonten malih bener ning yen salah aku pitoyo dipidana untuk wae jeneng aku bela tertampu aku njaluk enak waktu kanggo nemake tembung kowe arep ana wong kang katudha ora makan ateges ana malih saliyane kuda sebagine Pulau Sumarang menawi sebagian kapidono keluargane namun keyakinan batos pulau kados mereka dan primo sebagai pulau kados malihipun lan pulau sagak yang malihipun yang sangat pulau nyebut negara paling negara pulau kagem yang malihipun sakentaris sembagi yang naryo janggelan pidolokan menawi nggak kebanyakan itu akan kurang ini kamu nggak bisa mau berpanggung orang beda angkatan jantung orang yang soal menaikkan sikun aku berasa janji pengarik sampai dan kemarin pun ateges sembagi uang saking pidolokan sama pidolokan kemarin
Aku waktu bos ini buat. Bos dia sekarang ini jadi dia pangkat. Wah, kan. Apa sih kita bisa kita kamu supaya sebab saat itu pojok di orang bolok mulai langsung bentuk ngaji umurnya batu tak boleh waktu tangguh ketemu kawan segera udah lagi kawan kamu kain bahaya rantekan Seliramu rasa datang was langsung lah. Ulung kisang sangat kelawan Kang Mas Bubut pegawai. Karena pun kakang bakal mancing kalau ing sakjroning giwang. Pancen diajak lewat ulung ke giwangmu pun kakang bakal mancing ana ing sakjroning sesupe Larasati
Ayo, sekarang ini paling jelek Soko Mahamel, kulit nyata botak, Joko sudah. Kulit obat botak, talap dan yang sampai aku mengalir, aku buat mati.
Aku langkah. Sama yang bagian kalau begini apa? Yuk, kowe ra kabuto. Coba buka. kuto kamu tak boleh baik. Kudune ora ono Maling, coba sudah. ya Sampai namanya pengikut yang mana? iki saya kacau. Salah tinggal ke sini, Bos. Iki jadi bakal. Coba buka ayo iki. Coba buka ayo aku. Sumban yang panjang itu begini. Tak hope kami berlatih. Undang lebu, ini dulu. Kowe murid Mahameru sing jorane sakti Mahamoro bobot berane. Sudah. Musuhmu kuwi mau pengaruh hati mati soto. Pati. Bayu koyo dia tengah pangkat apa? Ya bayaran bos. Nah, ini kok ono. Bupati kok sampai ke bulan nah ini opo bayangan itu bisa kurang opo piye oh aku lagi ngerti aku apa ini aku ini oh siapa ini pertanyaan aku pada oh bagaimana kan di musuhnya gak jangan nengok isinya orang dulu aku pengen nantang pantai sedih berarti jawab yang kui semua jenah juragan podo kawan bukan di welanan podo isane mergo kowe wong sakti ngamborone joko latihan bayang sama orang sama orang mlebu kene musik siap sapa sing dhisik aku sing menang Ojo disikin lah pusat boleh boleh semut pas dia cepat-cepatan dia komentar sikil sikil loro jeneng kita sawatan saya menusuk bisa merebutkan pulau percaya maling yang Mojopahit ini orang iso mancing aja rimaya gamane Mojopahit mati maling ini Mancala putra Mancal wah dokok kiritane kamu tunggu jago ini malam jadi memang pulang film ini Stefan sampai usaha berjalan bagaimana kawan atau semuanya oh iya mampu ya semua saudara mereka setengah kali tiga balik
Bisa itu. Terus saya mau kali kita dong. Kita kan? Kali kita udah. Nih buatan pulau Jawa. Jangan berani mau.
Emang sampai dari kaki aku gerak pengajian. Lupa, kurang sebelum Untuk bermain pun sampai penting sudah ditarik datang dalam properti jadi korban tarik tarik dosa rasa kebermanfaat. Menikah dosa sekali, bukan pelajaran satu. Kemudian banding itu kan konsumen tangan dan dia mandor pada itu kami tambah ya itu namanya Ya, tidak. Joko Sundar sak sampun pun boten napa ing Mojopahit
pendem wonten ing bumi Papua. Ya, ingsun bakal nganggo jimat asma. Brawijaya maring laras. Kula ketepun wonten ing Jepang kadang panjenengan putra sebab yen pedang saking mapan ing pagungan monggo panjenengan baca loro wae sampun nanggo tanpa sampun mantos menawi to Sudarmo kula nggih Rama Prabu Panjanaksara. Silakan para dhateng ing Praja Majapahit. Anggen kula dados pengayoman ing Praja Majapahit. Mugi-mugi saged ngayomi lan ngayomi kabeh para tamu Majapahit. Nggih. Nggih. Wonten ing dusun Sono Waru Sono. Sak sampun nimbali keluarga besar di Kota Rispa Kutor. Mugi-mugi pinangangan segera waras. Panjang yuswa. Agem ayem gemah. Rispa Kutor. Pramila saking menika monggo sami kebul jono. Ondrawini. Purno sampun paripurna Rispa Kutor.